Oke lur, ngarepiku wis teko diluk maneh. Mengko yen antriane dawa banget bayar gawe kris lur, yen lali nggawa dhuwit utawa angel nyusui bisa pakai kris. Kayak terus begedel utawa tahu terserah. Memang aku njaluk campur lur. Biasanya aku tumpang tok utawa pecel tok. Iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki nang nggone Jalan Hayam Wuruk lur. Nggone pintu kereta api Jumplangan sepur lur. Kene iki yen nenek sepur liwat macete pol-polan. Amarga pancen salah siji urat nadi kota Kediri. Dina iki dulur-dulur ape takjak nang nggone lesehan tumpang pecel Pudakit kang legend banget lan rame banget. Lagi sik ana wulan puasa sesuk sik poso sedina ning kanggo dulur Muhammadiyah sesuk wis riyaya lur. Dadi enek perbedaan wektu lur iki, tapi gak masalah, sing penting tetep rukun. Wis nyebrang perlintasan kereta api, wis lalu lintas jan macet tenan lur, gak iso banter iki. Ngarep iku Prapatan Jalan Doho, yen lurus Jalan Brawijaya, yen nganan Jalan Basuki Rahmat, ki menggo Jalan Doho lur. Wis di atas jam 9, toko-toko wis akeh sing tutup lur, sanajana sebagian sing buka. Lokasine nang nggone pertigaan jalan stasiun lur. Oke lur, ngarepiku wis teko diluk maneh. Mengko yen antriane dawa banget, misale di atas 15 orang, golek nggon liya lur, aku ora patek telaten. Lho. Antriane wis dawa lur, tapi ketoke gak sampe 20. Yen ngene iki penak sanajana dawa ora bakal keliru. Kadang-kadang yen mau lungguh sanggon-nggon ditekoni sinten sing dhisik, sapa dhisik iki kuwi iso keliru lur. Yen ngene iki pokoke sing ngarep dhisik. Mengko pengunjung sing teko keri nek burine. Lan sing kedua ku cepet sanajana sing bantu mung wong loro. Jadi sing siji bantu nyepake pincuk, terus yen ruame banget yo bantu ngiseni sego karo sayur, terus bapake kae bantu nggawe minuman, ana teh hangat utawa es teh, kopi. Tak hitung sekitar 14 lega 15 lur. Iki dilungkas aku yo bakal antri lur. Tak sepil bakule dhisik. Terus kene iki sing istimewa
lauke lho utawa lawe ana belasan macem. Mulai saka sing tradisional sampai kekinian ana kabeh. Terus nggih niteni maneh iku ngarepe pas karo masjid. Setono Gedong. Iki lho sing wis entuk sego golek panggonan dhewe-dhewe lesehan. Tapi yo angel lur mergo wis bek. Ki aku wis mulai antri lho nek buri. Saiki wis ke piro ki 12 lur. Tapi cepet lur. Nasi pecel tumpang Pudakit Jalan Do Kota Kediri. Boleh wis rada cedhek coba diitung lur maceme lawe. Wadahe maksude. Sing dasar lawe tahu utawa perkedel lur, perkedel kentang terus ana sambel kering tempe. Lah terus lawuh tambane kuwi mengko diitung maneh. Yen segone sak porsi 10.000 lawuh peyek terus karo tahu utawa deli utawa bedel kok deli. Lah terus tambahi lawuh kuwi kok macem-macem hargane mulai 4.000 sampai 6.000 lur. Minume rata-rata 4.000-an lur. Ono ayam, sate peloati, terus ono paru, limpa, telur puyuh, sate usus. Dan sebagainya, lengkap pokoknya. Terus istimewane maneh iso mbayar gawe kris lho yen lali nggawa dhuwit utawa angel nyusui bisa pakai kris. Lur aku kok dobel kelet. Paru goreng saiki golek nggon lur wis bekoyok ngono ki lho lur nggone bingung golek nggon. Kilur penampakane nasi pecel tumpang Pudakit Jalan Doro Kediri. Kayak terus begedel utawa tahu terserah. Memang aku njaluk campur lur. Biasanya aku tumpang tok utawa pecel tok. Iki akhirnya lesehan lur tak dekek ngisor. Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi nek jalan do kuwi hargane mulai 8.000, 9.000, 10.000. Nek banyak tempat di Kediri uga ono sing dodol 6.000, 5.000, bahkan ono sing 3.000 lur sak porsi. Tergantung selera masing-masing. Oke lur, iki video bakal tak akhiri samene dhisik. Sawetara ning aja kuwatir. Sampai ketemu video lainnya. Wassalam.